pokok anak lanange Mbak Sendur ki rawuh ki nggon pengrawit iki tok cemprah kabeh. Iya. Sapa? Nanang. Ya. Terus ke Nanang ya ngethuk barang harus cacah dijarai kethuke diganti blangkon. Ngono bok aja ngono lah. Enggak Mbak Ndur. Topo? Selamat buat Mas Brito Aman Arti Siti Esa Mbak Serda Elvira Siang Mbak Sendur suarane kok apik niku kok awet niku jamune apa to Mbak niku kok kadal iki piye to kok yaja to paling ora ya anu lah kodhok entah lah terus ke tetembangan ya kuwi ira-irane sinom nyaman nduk ya tembang mat-matan kula aturaken dhateng para tamu agung para pinisepuh sing sih karep karo tembang mat-matan kaya iki tuladhane kaya penjaringe menulya menika Bapak Lurah Waning Paten uga penjaring Pak Carik matur sembah nuwun uga para kanca-kanca biyada kabeh tidak lupa ya kuwi keluarga besar ya kuwi dongkol bersemi fam oh ngono muga manggih katentreman karahayon lancar gangsar usahane tur mboten kesupen buat pinanganten kekalih dadi keluarga ingkang bagya mulya selawase dadi jodoh donya prapteng ndelahan oh ngono coba kaya ngapa none neno none ya lima Silvan Nur sapa iki? Nur Maulita. Oh, tak kira Nur Azizah. Nur Maulita ya ponakane Mas Pri kae. Tapi nembang sing apik buat warga masyarakat mapan wonten ing wewengkon nggih menika Dusun Gendis Purwo Tengah. Kene Purwo Tengah ya. Gus, bener Gus. Wah, ya Purwo Tengah. Wengkon Papar Kediri. Mereka diaturi buat para tamu agung sing padha kepareng rawuh. Mat-matan rada halus mawon. Langgam maksudnya. Napa, Nduk? Buat mempelai berdua. Buat mempelai kedua. Berdua. Pelok napa slindro napa? Pelak ya, Om. Pelok. Barang napa pengasih napa? Enggak. Lah kae. Langsung tembangi mawon nggih? Nggih. Oke. Naneno. Lah kae wis mrene
bakti tetep ingkang nuli masrahake tak tompo liti kalongake saya tresno tak samangkat ton Ladi nonse kancane diwengken mboten kula mumpung enek niku. Ora nyoto. Terus. None iki pasangonku mawarku kang kudu sumandi pangadaku kasih lahir terus sing jongkol bersemipat ya wah ojo lali yang semi wong oke tembang saiki iki digarap model piye wae kena. Ya. Tur dasare penjaripun Pak Soliudin nika piyantune grapyak semanak blater konsone akeh. Oh ngono. Nggone sarawungan ora mbedak-bedake lho. Ya. Kapore nyata mula nggone kakuan kersa kaya dalu menika tamune Mbah Nyumili malah ora mung bengi iki wayangan wau dalu ya ana tausiah utawa pengajian. Ya.
info sing tak krungu Gus Muafik nggih leres nggih. Alhamdulillah. Ya ndonga, ya ngalap berkah. Muga-muga kanthi sarana dalu menika wungon menika kapolnyata manggiya katentreman karahayon pinanganten kekalih dadi keluarga ingkang bagya mulya selawase. Upamana balak bendulan denda trimala ilanga dina iki badara dina iki uga.